6 juta leh telu. Apa? Paket kamar seserahan. wae? Siji kasur spring bed bergaransi 15 tahun kok ini lho. Kok ini Iki lho. ukurane piro? 1 meter swidak kali 2 meter jek tak pae bonus bantal guling kok kasure. Oh, ya lha kuwi apa kotak kuwi? Iki kursine meja rias lho iki lho sing siji lho. Nah, iki meja rias dada kayak ini lho. Meja rias dada. Oh, iso kelop-kelip Yo lah meneh. to, iki ngom milih sing kaca lop enek, sing kaca kotak enek, sing kaca bunder ya ready. Ya ada pedak pipa, Oh, ning kono kuwi. hand body. Oh, Iya, komplit kena. berarti ki ya. Oh, sing nomor loro iki. Heeh. Sing nomor 3 iki. Di. Lemari kaca. Lah kuwi modele piye jero? Jero kaya ngene iki lho. Sitok Oh. gantung, sitok rak susun. Gantungane dol dhuwur. Umpama baju-baju panjang kuwi aman, gak klengsreh maksudnya. Oke. Iki mau request jerone ya iso Ya modele. iso pengen rak kabeh, pengen apa jenenge gantung kabeh apa diwek campur sari ya kena. Oke, siap. Lah iki ngene. Dulur TikTok kan Enak. adoh-adoh to. Kaya Heeh. gak terus tandek omah kuwi cara pesene sing penak gak cepet Sing piye? penak langsung mlebu ning Biopropirator Mebel nang isor yang tulisan telepon abang kuwi lho, dudulen wis langsung terhubung karo aku. Pembayarannya piye iki? Pembayaran iku nek wis nang omah, barang teko omah dicek sik sak pole. Ora gak dibayar. Ngono. Heeh. Lah iki kan dulur TikTok ya nang Jawa Tengah, Jawa Timur. Kuwi mosok jar mbok kaya jek jaluki mikir to. ongkos Gratis kirim. ongkir Gratis seluruh ongkir. Jawa Timur Jawa Tengah. Piro angka regane telung barang? 6 juta wis oleh telu, full paket kamar, paket seserahan nggih manten anyar cocok. Oke, siap Wis siap. Oh. ngono ya, langsung ini lho barangnya sepil nang ini lho. Oke, siap. 6 juta dapat 3 barang.